Genti sindenku sing saka omongane ora cetha iki nak. Iya. Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Jenenge sapa? Elisa Orkarus Alaso. Elisa ora urus. Alaso. Heeh, men jumeneng. Sekek talos temawan. Nggih, menawi Asrep nyaket-nyaket mawon nggih. Nah, dipeluk sebelah dipeluk, gunjengan tangane menanget. Panjen adem ki iso marai bundel utek enak. Dadi kaya wong edan meteka-teka sekek talos. Iki ki wayang padake rok. Ya iki ben ben munggah. Ben munggah, ben up. Anu tak omongi, kowe rak ngerti to mau ngendikane Pak Dukuh sore mau lho. Pripun? Jangan jadi ajang perkelahian. Yo, nek wayang ora mungkin dadi ajang perkelahian. Mergo sing padha rawuh iki ngerti budaya kabeh. Yo, budaya sapa wong sing kenal karo budaya kuwi mesti aten-atene alus, percaya aku to. Yo, ora ku merangsang ora. Ora bakal keplak-keplakan yo, jotos-jotos cak-cak ora mungkin. Ora ono. Mesti yo engko santun kabeh, nek ra weruh yo lungguh-lungguh ngono mestine. Napa, Mas? Oh, nggih, kula mengke setunggal. Kabeh bakale kebahagiaan, rasa kuwatir. Nggih. Nggih, sowan mriki malih wonten sonten ayan, kula remen sanget pun ping pinten kathah den mriki kula. Ping pira? Kathah ping pira? Kathah kula won sadarenge dados WL kula pun tadi pemain cadangan nggih ten mriki ten sonten ayan. Oh. Kula niku saking setiane kula angger mriki nggih katok sing 10.000 telu mesti tanggo. Angger mlemu sing so, sonten ayan mesti katoke kuwi tanggo rene. Kok 10.000 telu kira tuku nendi? Ya ning kene, kuwi katok khusus sonten ayan 10.000 telu. Kuwi mesti tanggo nek palirene tanggo wis saking patriotis meku karo sontonayan meneng. Iya. Lah tuku nang ngarepan kono mau. Iya kuwi lho. Wis tutup saiki ne. Iya, sore mau buka. Iya, 10.000 telunan. Kuwi ora kok perkara elek karo apik ning perkara ekonomis. Iya toh, rasa tuku yang larang-larang tuku merek, katok kudu merek iki ora perlu. Mboten. Katok iki kegunaane mung apa? Mung dienggo nutup aurat, wis. Rasa ndadak perlu aku nek ora nganggo merek apa? Apa? Krokodil wis ora bakal bombong. Iya. Nek kuwi apa? Hah? Kaya pironan 10.000 telu yo an. Sopo? Nggo namu. Aku ora tau isin nganggo apa-apa kok sa. Oh iya iya. Aku kira tau anu terpampang oleh harga. Ha mbok deloken kathok ulor sesuk awan aku tau kathok ulor wis. Kene iki wis suwek sithik isih tanggu. Oh iya saking sintane. Mergane apa? Mergane isis. Ya malah adem no. Heeh, ora bakal kukur-kukur. Iya. Mbak. Nggih, Mbak Elisa Orsar Salaso. Wis arep mangan saiki po engko? Pengen tenan ya aku, wah. Nek kon adem ngene pengene pancen sing anget-anget ben kemepyar yo. Ben apa? Kemepyar. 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 Iya. Heeh, bahasamu tok saruk-saruk tadi. Wis sing ben kemepyar yo. Ben kemepyar. Ayo. Kuna es bar nembang lagi makan bakso. Soto, sauto. Soto. Apa bedanya soto karo siti? Soto karo siti ya o karo ini. Hah? Soto nganggo o, siti nganggo i. Salah kowe jare S2 ning goblok. Soto. Nek soto kuwi mine putih. Nek siti? Wis tau mangan soto ta? Wis. Nah, soto kae mesti ana mine jenenge mihun kae putih. Warnane putih. Warnane putih nek soto. Nek Siti. Kowe wis tau mangan soto urung coba tidak ana kono-kono. Wis pas seno, sampun kula sampun nate dahar soto. Coba ingon gone iki kuwi. Kuwi ora ana mine putih ta kuwi nek soto? Onten. Nah, ya kuwi jenenge soto. Nek Siti, aku ra is ngomongi to nek soto kuwi ana mine putih. Oh berarti ki bab mie. Nek Siti mine apa? Nek Siti ki mbuh, aku dhewe rong tau nileki. Mine apa? Wernane. Ha wernane apa? Siti panganan apa? Siti panganan apa? Siti ki ora ana panganan. Duduk. Siti sapa? Wong. Heeh. Apa wong duwe mie? Rambute. Ireng berarti nih. Hei. Omongane pateng celebung ora karo-karuan caedan ora. Yo. Nggih.
Niki ana apa wonten pamutan poten? Oh, nggih iki ana sing nyuwun gubuk asmara sa. Nggih, GBG ASM. Heeh, warnani. Oh, gubuk asmara wae, gubuk asmara. Iya. Nggih, monggo wonten pamundutan saking Benny. Ini pemuda Sontonayan tapi ra iso bali nyaluk tempang kangen, tapi ya wis. Sopo kuwi? Jenenge Mas Benny Maria apa sepo ya molali aku ne. Jaluk tembang kangen. Oh, aku ora iso bali piye? Ora bali rene, dhek perantau. Ya wong kene akeh sing sukses-sukses ngono lho padake. Oh, merantau di luar Sontonayan. Heeh. Hmm. Terus sidane gubuk asmara? Gubuk asmara. Oke. Soto iki nek cemplungi gangsir iki enak banget lho. Es tenan. Mau dijajal, Pak? Jajal dengkulmu mlocot ku. Wong dalang jare ra entuk mangan, jarene si Ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi ya, bebas. Ngicipi karika mau apa? Iya. Kok aku penasaran karika iki rasane kaya ngopo? Iya. Dibawani, monggo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur nana Neno-neno lelampahan kangkawuri tresno tulus natyan nengku buk asmara ya neno nanano nenano monggo gubuk asmara dipun aturaken yen liwat aku keling Bye.
rasa kesusu, wis tak ngengei. Napa? Oh, wis tak ngengei soto. Oh, nggih, mboten apa-apa. Ha, wis. Niki kula pun wonten jarang kok mengke nek anyep kula sok jarang malih. Sotone. Menanget sotone. Oh ya ora apa-apa ya pinter kowe. Nah, ora rasa kuwatir dintekke buta loro. Wong nesu, tak no wong utowo. Wah telat aku maru meni, ye ngono wis kedisiken. Iya. Barang angel itu ngitungane angel. Angel nganggo kricik barang soalé dadi. Iya dadak nyusukke hitung-hitungane ya mak. Iya. Matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Iya. Blesteran ngendi lo ngendi? Kuwi sing blesteran bapane rono. Oh, bapane saka Paraguay. Iya, ibune saka Parangwedang. Dadine anak-anak Elisa or karo Salaso kuwi. Oh iya, saka Sulawesi. Dusune jeneng Lambelu. Oh iya. Wah. Kaget aku. Iya. Ayo diaturake genti sapa sing kepareng arep nyekar. Genti saiki sing di pesen karo penyanyi bapak-bapak panitia. Iya, Mbak Ani Blorong. Oh iya, ayo nek jumeneng nek. Iya. Saya tua, saya dream. Awake jan plempung-plempung ora karu-karuan. Iya, kejaba nyinden ya buruh blandong kayu tadine ya. Iya. Ya Nek. Nggih. Ya. Biyen yo tau tak jak rene iki, tak andake tak semir kae to, Nak. Iya. Rambutnya disemir, tak kokke sinden saka Australia ya biyen. Mien le omong ya wangun kae. Oh, siapa namamu? Ngono kae. Iya,
Saiki wis ganti Jawa meneh, wis ireng meneh rambuté. Asu genggam dalu, Pak. Nggih, ayo sinden nek turunan Gentro iki ngene iki. Iya. Sugeng dalu, Pak. Iya, ya wis ora apa-apa. Sugeng dalu, Mbak Ani, jan. Nggih, pripun, Pak? Kowe kok saya subur bareng dhewe bojo. Cocok, Pak. Oh ya syukur to. Cocok kapane? Cocok genjotane. Edian. Iya, ya syukur ya. Kasunyatan ya, Pak. Kasunyatan ngono. Pripun, Bu? Kabare, Bu? Saya nggih, Bu. Dereng padha ngantuk. Nggih, ngantuk ya dituruk-turukake, Bu. Nggih. Pripun, Pak? Ora apa-apa. Wis kalah tegel aku. Iya, nang ngantuk diturukake, haah. Lah pripun, Pak? Kler. Iya, karena Mbak apa? Manut. Lho kok manut piye? Monggo. Ki ana pamundutan sing Pak Yoga. Cendol Jawet. Monggo cendol Jawet. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Hae hae. Hae hae. Nek gamelan ya ora iso. Kowe gelem apa ditabuhi nganggo jatilan? Manut. Lho. Kula napa-napa gelem, Pak? Weh. Cah geleman. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Aku ya sobat ambyar. Sobat ambyar, sobat ngebiar, Pak. Nek ngene dhewe sobat ngebiar. Nggih. Nek Mas Didi Kempit, anu Mas Didi Kempot. Didi Kempot. Kuwi sobat ambyar. Iya. Ambyar, iya. Heeh, iya. Nggih. Anu wae apa jenenge engko kok nek ming jatilan terus kancaku do bungahi le nambuhi. Ya sing nganggo larasan. Sing nganggo larasan apa? Liwung. Oh iya. Ane iki spesial liwung wong Inggris muni jatil wis jogete medeni. Kok ora nggo topeng munyuk barang nih. Rasa nggo topeng ding ora wis punaimu kaya munyuk. Wo kuwi. Guyu ora kaya memedi to. Ya wis ben. Mangga. Ya. Sane iki, Pak. Oh, sih. Didelok wiyagane sih do maem ora. Nggih, mangke mawon. Mang monggo. Disekecake rumiyin. Mboten napa-napa kula sampun. Monggo lho. Santai mawon. Kale menguntal-nguntal ria ya. Ya wis ben ra apa-apa. Iya. Ya ming bojone siki kok betah men ra mati-mati ngono lho. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Diwiti men dideleke siki, mame. Dadi ya di ya. Yeah.
Jambian sak durunge dadi sinden pemain jadilan kok. Iya. Dadi nek main reyok nek ora dingonone kuwi ora puas. Mboten marem. Heeh. Pripun, Bu? Mboten adem. Kalih joget-joget ngeten iki, Bu. Ben mboten adem. Gasik. Aku apale mung siji kuwi. Anggere ngene ketemu piyai kene ono nang dalan ngono ya. Loh, Pak Sino, gasik, gasik aku ya. Pokoke wis. Iya, sesuk nek ketekan omah aku arep ketemu bojoku arep buka lawang, Bu. Buka lawang jelek. Gasik, Bu. Gasik apa? Radong kono. Gasik le prepare lho, Pak. Apa? Prepare. Prepare iki apa? Persiapan. Wah, gaya momongan basa Inggris kaya dong-dongo. Lek mau dadi pemain, lek mau dadi sinden Inggris iki nonton tahun kemarin, saiki sireng meneh rambutmu. 3 tahun ini. 3 tahun ini. Iya. Terima kasih. Udah diundang lagi. Joget mulai nggih, Bu? Ya. Sinten sing ajeng joget kalih kula? Monggo. Ibu-ibu. Napa mas-mase? Bapak-bapak e. Oh, wis dora kuat ya. Nggih, pun. Kula tak joget piyambak mawon nggih, Pak. Nggih, kasih. Kasih. Ya. Monggo, ya. Udune iki semangat kok malah cendal jawet. Lek maune ngebut dadi alon mengkeret maneh ngono lho Pak. Nek alon ngono iki ra mergo anu dawete suwek. Heeh. Kok dawete suwek, Pak? Lali sih. Cendal dawet. Sing suwek untuk dawet, Pak. Ora suwek kok wis rasah disebut wis. Aku semelang ro cangkemmu aku wis. Iya, malah. Lanjut maneh, Bu. Kaya bakul neng pasar kowe. Pripun? Ayo lanjut maneh, Bu. Monggo, Bu. Ya ora apa-apa. Lanjut, Bu. Semangat ya, Bu. Yeah.
Dan kowe iki ana bojomu kae lho. Sinten, Pak? Kuwi kok jur, kowe mengkurep kok arep diencop ngono. Nek Pak Keswan nek kalih kula pun mboten ngono. Sampe mawon. Ora wis ora ngono. Kita kan bolo nggih, Pak. Ya bolo. Iya. Nang kok mbohe piye? Kok mbok iki piye maksude? Piye? Edan tenan guys, wis ketok kertumu. Ya, matur sembahan. Kok deg-degan? Ora apa-apa, ya biasa dek salah omong ngono iki biasa. Untung sing wedok rada petuk, dadine ora mati. Dadine ora digagas babar blas, diupas apusi meng. Iya ya, Mas. Ya. Ya. Dintake Mbak sapa Mbak Ani monggo. Oke. Ya, oke. Lanjutkan, Bapak. Ku kaya suarane Roma Irama. Lanjut. Iya. Hari ini bersama Jadilan. Trunggo. Ah, apa? Salah ngucap. Pacen setan. Trunggo. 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 Trunggo Paraneso. Trunggo Paraneso. Tampilkan. Lewang. Angga. Sabdo pendeta. Kali neng tempat dudukmu. Iya, terima kasih, Madalan. Sama-sama. Iya. Wah, kira omongan ini kok jur sapi naik dhewe ra. Iya, Mbak. Waduh. Gimana, Bapak Dalang? Aku iki ndaleke bokongmu kene obah lho. Oh. Udah tenan kok. Bergetar hati bergetar. Asora ana bergetar apa? Aku wis ora bergetar. Iya. Ngono ya. Heeh, matur sembah nuwun. Iya. Yeah.